Anjing, kelajengaken sumangga ngrencangi dedaran Bapak Ibu para tamu. Nuni pamundutan saking Bapak Jas semangga. Gitu loh. Sedang arum. Oh iya toh ya. Asli lho. Asli lho, iki ora nganggo kawin. Ora kawin-kawinan iki asli. Wis Mas Dwi iki luar biasa. Iya, Mas. Masukin. Nomormu kok kayak no Mas Dwi. Lagi apa? Sesuk dijak dolan. Aku nganune ora cilik-cilik ngono kok. Aku senenge sing kaya syuting-syuting ngene iki. Manis. Dijok. Oh, manis to ya manis ngono lho. Oh iya manis. Rina wengi hati-hati wong prasaja alus mabukene sabar lan mati momong putra
keadaan ya Enak Dek ya. ya? Wis jan sendang arum melu pisan muga-muga Sendang cocok. arum. Nah, dadi jodoh ling golek sandang pangan rezeki Iya. ning seniman. Ji. Nah, masukin Leres sayang, Mas. ya, heeh. Piye? Masukin yo. Oh, masukin. Heeh. Kowe wae sing mlebok. Lon-alon nduk dalane lu. Ji.